iso dadi apik upama maune mlarat iso sugih ku apik. Lah coba nak sugih sik terus kentekan piye? Ah ora. Nek sak ora-orane yo tau dadi wong sugih. Ngono lho. Dit. Kowe kok tutur karo aku mbok anggap dulure melanang kowe. Aku ki mung ngapa tutur to, aku ora omongan. Ya aja umuk wong lagi bondo teko wae lunga ya pira ngene. Lah kowe ndek kaseten kok sak kepenak. Kowe kok tutur kuwi cetha yen kowe ora mlengo karo sejarahmu, Dit. Nggih. Sopo Saridit tutur daki-daki wong kowe ya tau mateni wong. Kowe tau mateni Branjung. Alah. Dit. Ngene lho. Apa? Mateni Branjung. Kowe iki ndungu kabar apa roh dhewe? Omonge wong. Lah ngomong-ngomonge wong wae kok kudu. Naik Nek pancen kabar